Rawahul Imamu Ahmad fi musnadihi. Fadlu du'ail marid utawi kiku keutamaane ndongakno wong lara. Nalikane sama nyambangi kancane sing lara, kejaba digawakno apa-apa ndongakno. Kok Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti dikei. Ud'uni astajib lakum. Menungso njaluk areng aku menungso tak kei. Lho Gusti Allah sing ngendika, mosok sama njaluk gak gelem. Lah ndongakno wong lara iku macem-macem cara. Di antara sing paling mujarab ndongakno wong lara Fatihah. Fatihah cukup kanggo ndongakno wong lara. Fatihah iku nek dicarakno Jawa donga njaluk ring Gusti Allah, wawancara karo Gusti Allah. Nek timbangane donga sun mata kaji gak karep bongkar pucuke dongakno nggunakno Fatihah. Supaya cek mantep karo disebulno nek ndi sing lara. Kurang kaya apa? Ngati carane yo nek Fatihah diwaca. Apane sing lara tambah apane lho. Upamane kok lara dintup kala jengking, endi sing dintup mau sampean cekel bekase sing dintup ya. Bekase sing dintup sampean cekel nganggo jempolan sampean iki. Tepleng neplek sikil sampean templekno lemah plesteran. Nanti sandalan, plek. Iki cara ilmu alami. Kaya listrik min plese. Mari ku sampean maca Fatihah karo bekase dintuh dipetek saidik. Ben waladolin sebulno brus wis waras ta durung. Maca maneh. Ben waladolin sebulno sampai muni wis waras, sampean cacak lak waras. Ayo Fatihah bedungane nek kira-kira dintuh kala jengking enteng, mosok buktekno kene buktekno oleh pirang-pirang. Iku carane nyuwuk wong lara, carane begitu. Lho kenapa sikil sampean harus ngambah lemah lho? Iku gak kena gak ngambah lemah. Iki undang-undange cara ilmu alami. Dari mana tahu penyelidikan? Padha karo dokter nyeleksi obate iki obate iku iki. An Umar ibnul Khattab radhiyallahu an qala Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhalta ala maridin famur famirhu mongko mrentah sapa sira ngongkono sirahu ing marid iki siji sakniki sing lara sing donga ya tundongakno marid laka marang sira. Fa inna du'a'ahu sak temene dongane marid uka du'ail malaikat padha karo dongane malaikat. Dadi carane rahasia ngene, ganti dhisik iki. Nek sampean nyambangi wong lara ya sampean gawakno apa-apa. Terus wong lara sampean kenging ndongakno sampean. Lane lagi. Dongane wong lara iku mandine setengah mati. Ayo sapa calanan sing gak payu-payu rabi. Kepengin payu rabi gampang carane. Kaya apa nek ana kancane lara sampean sambangi. Terus sampean kei apa-apa. Kang aku dongakno Kang ya muga-muga aku payu rabi. Iya wah langsung oleh. Lah ngono carane mek ngono tok iki. Dungane wong lara iku jarene Kanjeng Nabi kaya dungane malaikat. Kok aneh ta lamanya niki politik kok. Engko sebalike sampeyan ndongakno. Sampeyan tak dongakno Kang yo, aku yo sampeyan dongakno. Kudu iso carane kaya apa? Supaya wong lara lah iso ndongakno sampeyan padha karo wong niku lho. Wong mandi dongane diantara wong wedok nek mari nglairno. Nek ana wong wedok mari nglairno sedina, rong dina, telung dina iku sampean parani gawakno apa-apa. Iku mandine ala-ala sembarang kalir. Mergo dosane resik. Terus sampean kongkon ndongakno, Mbak, aku sampean ndongakno. Muga-muga aku dol bakso paringi laris. Ya tak ndongakno muga-muga laris.
Dungane wong wedok mari nglairno iku mandine du. Bukan kok sampean dongakno, tapi sampean jaluki pendonga. Wis ngerti carane, iku rahasia lho yo. Gak sampean gak tak kandhani yo. Sing ngendika sapa Kanjeng Nabi. Rawahu Ibnu Majah, nyeritane hadis sapa anake Majah. Fadlul amrodi utawi iki utamane pira-pira. Al amrod cara sae penyakit ya wong lara. Gusti Allah gak ngani ngoyo. Nalikane ana wong lara pasti ana urusan sing luwih mulya apa? Ganjaran. Dadi wong lara iku padha kare cuci dosa. An Suhaib radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah ajaban gawa jare ojo aneh bin ajaib. Mus aneh karek bin ajaib pisan. Sapa sing aneh bin ajaib? Li amril mukmini maring urusane wong mukmin. Aneh bin ajaib. Nek ana urusane wong mukmin. Wong mukmin iku lho ngene tepak, ngono tepak. Inna amrohu sak temene urusane mukmin kullahu sekabe amrohu. Lahu kedue mukmin khairun utawi bagus. Wong mukmin iku sembarang kalir kok dadi apike, gak ana sing elek. In asobat lamun ngeneki wong mukmin sarraun apa kebungahan. Syakara mongko matur kasun sapa mukmin. Fakana mongko ana apa sarra iku khairon luwih bagus lahu kedhewe mukmin. Wong mukmin iku oleh rezeki. Alhamdulillah rezeki ini tambah jadi ganjaran ini. Diparingi sukses, alhamdulillah suksesnya malah jadi keapiane. Tapi wa in asobat lamun ngeneki wong mukmin doro apa kemelaratan. Sabar mongko sabar sapa mukmin. Kana ana apa dara khairon utawa kana ana apa sabar karena iku khairon dadi kebagusane. Diparingi lara gelem sabar, masyaallah tek resik sak pirake dosane. Waras oleh ganjaran, lara oleh ganjaran, lunga miyang oleh wa alhamdulillah oleh ganjaran, lunga miyang gak lepopo sabar ya oleh ganjaran. Lho tepak kabeh. Nandur pari panen pirang-pirang oleh ganjaran, alhamdulillah. Nandur pari pangan wereng, innalillahi ya oleh ganjaran. Nah, gak ono gak tepake. Bahkan ganjarane sabar jareno Al-Qur'ane gak usah ditotal mbisuk, ngemek dhewe, dihitung-hitung dhewe. Ganjaran sing ngitung dhewe iku ganjarane sabar. Qur'ane ngendika innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wong sing sabar iku besok ganjarane ngemek dhewe, gak usah totalan, milai sing dhuwit sing bangsa atusan-atusan tok sing dipilih, sing puluhan ewonan gak dijiguki. Dadi wong paling gede ganjarane wong sabar nalikane kena perkara.